Wis Lah napa tah? takon nyuda mangan ya anggere kancane nyinden dheke ngemil. Ya kacang sak piring isih njupuk ngene kancane. Lah iya mulane ya saya njebluk Iya ki nanti mburi barang tukul ki piye kuwi. Tukul napa lho? Rono sik aja ngantek berita bohong lho. Oh ya ding tukul tenan. Endi ta aku ora kerasa lho. Jujur Tukul apa to, Mbak? Mbak Tatin ki sesuk kok kaya Bagor brand ya, Lek. Wah, lah ngapa? Bakul apa, Mbak? Bagor brand. Bagor brand. Apa kuwi? Ora ngerti to. Ora ngerti. Makan sapi kae lho. Oh, soalnya makan sapi lah, sapine Bagore. teneh dokah. Aku krunguku bakul brand Bul Bagor to. Oh, nggih bener niku. Ini setuju saya menggaris bawahi. Iya. Ngapa? Iya, ayo kaya ngono kok. Iya. Sekolahne ora urung matur sembah nuwun ya nak tanpa pepindhang. Iya, kowe kok aleman. Cangik kok ngau kacamata barang. Cangik milenial nak. Oh iya. Ya ora dadi ngom. Sesuk kowe digawe ngono kuwi ya nak. Iya. Iki sowan menyang endi? Iki sowan ana daleme panjenengane Ibu Vika Kusnul Khotimah Sarjana Hukum. Ya. Acarane tasakuran panjenengane wis ngasta 2 periode ya ana ing DPRD Kabupaten Bantul nalika periode 2014 2019 ya wis dadi DPR DPRD Kabupaten Sleman ya ning ora wayangan ha ya 2019 tekan 2024 iki ya kapilih meneh mok oh ya muga-muga bisa menjalankan kanthi amanah ya nok merga wis dipercaya dening para rakyat utawa para kawula kuwi ora enteng sanggane panjen ya bener panjenengane minangka dadi jembatan swaraning masyarakat katur para penggede sing ning dhuwur kana iya mula ya kudu iso nampa marang kabeh aspirasi ning masyarakat panjen ya bener kaya ngono mula bengi iki tasakuran jumbuh karo sekar-sekar sing wis diponto-ponto ning kono kae dipajang-pajang kabeh mau atur mangayu bagya panjenengane Ibu Vika ya Kusnul Khotimah ya sing wis kepareng dadi DPRD Kabupaten Mbak Anu Sleman ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan akeh sing padha rawuh panjenengane Bapak Bupati Bapak Sri Purnomo Ibu Wakil Bupati ya Ibu Muslimatun lan kabeh wae para
kadang-kadange Mbak Vika kanca-kancane sak perjuangan saka DPRD Kabupaten Bantul akeh Sleman akeh sing padha rawuh. Iya. Sleman. Iya. Ya mergo aku ya mlayune ya Bantul ya Sleman ya Kota ya Kulon Progo ya dadine ya sok-sok ketuntu kok no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ora apa-apa no. Iki awak dhewe memuji muga-muga panjenengane amanah. Tegese amanah. Amanahku ya netepi nyangkul kewajibane kanthi becik, kanthi apik. Ya, Monggo mau panjenengane Bapak Untara tiyang sepuh Mbak Vika wis ngendikake mutlak menang ning daerah kene no. ya, Tanpa nganggo duit sarta upama enteke ya ming sithik. ya. Luar biasa ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa upama tegese kuwi putri ingkang iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ya, Putri sing iso dadi patuladan, ya. iso ngangkat derajating wong tuwa nadyan pawestri nanging panjenengane iso dadi conto tumraping para wanita-wanita liyane no. Ya, Yen saiki derajat wanita lan priya kuwi ora ana bedane. ya. Mergo saka perjuangane Ibu kita Kartini emansipasi wanita saiki derajating wanita karo priya ki padha. Ya, Nek biyen wanita ora ana sing ora pareng entuk nyopir, saiki wong nyopir ki pirang-pirang, Gojek ki wedok pirang-pirang. ya. Grab ki wedok pirang-pirang. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Sing ngrungono ming bong supit no. Ah, iya. Kuwi jelas ora ana. Ya, Tur dasare upama gelem mesti luwih rapi lho no. iya. Ya pancen bener, Mak. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tur bengi iki Kok setengah rolas lagi wiwit rimbukan. karang ya tata upacarane pirang-pirang. Ya, Panjenengane Bapak Bupati ya paring dawuh paring pangandikan, Ya. ucapan selamat kabeh mengucapkan selamat, atur panuwun pambagyarga saka panjenengane Bapak Untara. oh iya. Apa bapake mbiyen ya DPRD? Ora, pemain bal. Oh, Wiwit Persis Sleman jarine kula mbiyen sing nguwati Persis Sleman. Dadi PSS Sleman ya Pak Untara sing main bal-balan. iya. Nganti tekan Mataram Putra barang nyejarahke mau no. Oh, Ketemu karo aku nyejarahke. Aku ya tak nengke wae wong ora ana hubungane wayang karo bal-balan kok. ayo. Sing penting jenengan nanggap wayang niku kula wis seneng banget. Ya bener ngono kuwi. Iya. Panjen yo nek jane wayang ki iso melingkup kabeh wae lho, Mak. Lho iso. Iki media massa sing luar biasa kok no. Ya, Nyatane bengi iki sing rawuh ya etungen sing nang kene iki karo sing nang YouTube. ya. Tak kira ora bakal apa jenenge mesti sesak nek dipapanke ning lapangan bal-balan nek sing padha mrisani YouTube ya padha rawuh mrene lho no. Ya, Ora bakal muat. ngono ya. Mula iki media sing paling top dienggo menyalurkan apa wae. Ngono ya. Ki penyanyi Mbak Vika ya mbok menawa panjenengane mbiyen le 2014 2019 ki awake dhewe pancen urung ketok kan. Iya. Dadi urung ngerti bab wayang, saiki wayang wis mlebu ning jajet, Iya. mlebu ning YouTube, ah panjenengane mesti prisa wis nanggap iki wae. Ah. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Kocapa. Iya. Mbak Vika kuwi duwe sedulur penabuhku no. Wah, lah ya. Nah wis dadi liwat kono. Oh, ngono ta. Liwat kalen ngarep omah. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya, sesuk mbok tak jaluk langsung wae. Ha iya. Langsung karo ora padha wae dasare ku ya nglabuhi karo kanca-kanca. Lah iya. Pancen wis bener. Ya, Iki uga ana bintang tamu loro. ya. DPRD Banci. Wakiling para waria-waria. Iya. Mbak sapa jenenge Mbak Apri karo Mbak Mimin, wah luar biasa. Nggrene piyai siji iki pancen ya wah. Saya sesek loro, saya sesek penonton, saya ngangsek no. ya matur sembah nuwun. Ayo ditampilake. Ya, kingko arep bubar limbuhan arep jam pira? Dalang ki ora kurang lakon. Ya. Dalang itu sebagai sutradara. Heeh. Sutradara. Sutradara dalam setiap kisah dalam pewayangan tadi ora usah tok pikir itu limbukan pun tekan jam 2 ya ora usah nganggo gara-gara.
langsung rampungke lakon. Penak kok saiki wayang ki simpel kok no. Iya. Ora kudu runtut ora apa-apa. Engko Petruk Gareng Bagong langsung metu. Ngono ya, Mak. Iya. Ah kerep kok aku iki dek ning Jakarta ya ngono. Limbukan tekan adoh banget. Iya. Wis suwe-suwe wektune ra ngono ya tak bablaske ya ora apa-apa ya padha ngerti kok. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Tur dasare penonton wayang saiki ya wis pinter-pinter wis ora bakal dadak dilatih. Dikucapke ini niki negari Ngastina rasa nek ngerti ana Duryudana genah kuwi Ngastina. Ya. Ya menek ratune rada beda kok rada asing ning nggon penonton iki kudu dikucapke iki Prabu Drupada Ratu Pancala. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Nek jejere ana Werkudara genah kae Pandhawa. Wis do apal. Ya. Wong aku dijaluki ngerti anakku soal basa Jawa pecah sirahe kok. Basa Jawa saiki angel. Angel-angel tenan yakin aku malah takon sapa-sapa kuwi ya. Oh, lah edan tenan. Ya. Ayo monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Jumeneng diaturke. Monggo Mbak Apri. Tindak mriki kalih Mbak Mimin. Adi tenggo para pamirsa. Ugi Mbak Vika sakluwarga. Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu. Urung-urung kok perabote wis sewah ki piye kowe iki. Antek tak apa gegeden ya Bri lho sampai tak jarum pentul telu barangnya mesti aja geseh ae lho. Kok dipakusuk. Ya perlakuannya benten-benten. Saploke bar dipeme kok malah mengembang ki piye ora jan. Nggih, pingatan Pak Upami, Mbak Limbo. Mbak Mimin. Sawetawis penyantilan wonten Kalimantan, penyantilan wonten Bekasi, ning kula nggih tetep setya tuhu kalu panjenengan. Oh iya. Nek aku wong Segatanaten ngono, dalange sinten Pak Seno ogah wingi slimpeke aku, ning kula wonge ora kaya ngono. Oh iya, sampean ketok kok piyane lembah manah. Lha rane kono barang elek ora kudu dibales elek. Lho, biasane nek wong apik dibales apik biasa. Ning piye wong jahat karo aku tak bales kebaikan. Kuwi angel. Kusike sampean niku ngarani kula tumindak elek niku elek nggon apa? Lah ten nek pas ten mriki-mriki sok kadang panjenengan WA kula bareng sing luar kota nganggo acara pekenik, nganggo acara napa-napa pemotretan kula ora dijak. Jane teng Bontang wingi arep takja. Lah kok mboten ngendika? Mriko dikabari karo panitia bahwa sana akan menjadi ibu kota. Nggih, nggih. Banci-banci baru disingkirkan. Ketoke dereng enten aturan niku deh. Niku kleru gede penyanyi salah penafsiran. Lho, sak penafsiran pripun? Banci-banci utawa kaum minoritas dikelumpukke. Ayo loh kamu harus jangan ngantek gagap tapi harus tanggap. Loh, kita harus jemput bola situasional itu yang memungkinkan jadi ibu kota. Ayo, greget gumregah bareng-bareng. Banci dikelumpukke. Dikelumpukke. Kok ngruduk Pak Seno. Oh, ora panjenengan didahar kono. Lah menyen kowe kesangetan kok iki. Sampean niku soalé sampean niku dengan kata-kata kaya ngoten niku kula wis akeh banget lho sing takon. Ning kono wae kula ditakoni kok. Pripun? Mbak Mimin kok mboten dijak Pak Seno? Mboten. Ngendikane garwane. Waduh nggih. Wis Mimin iki kurang ajar ya aku. Diluruskan kemawon. Nggih. Garwa ing pepanggungan. Supados chemistry-pun dapat. Jenengan ora kurang akal kok le ngendika kok ya. Lah iya. Jane upama dadi garwa tenan ngono ya wis patut ya. Ya jebres to dedek ketuk, Pak Suryani ya meh padha. Nek wong jodoh ki meh padha kok, meh padha lho. Dadi upama Pak Seno ki didandani sanggulan ngono yae padha kowe yae. Lho aku kon ngerombong kowe ngono. Lho, ditandani kok ora mboten ngerombong. Seniman kira kudu manjing ajur-ajer. Lah terus piye? Upama panjenengan pas ngringgit ngene nganggo apa jenenge? Piye? Kejawen, surjan. Pas panjenengan ndelah ngetoprak dapukan apa ya kudu manut. Lho, kaya ngoten niku. Kula pas ngeten nggih ngeten pas nyangdutan ya rok mini. Waduh. Pas renang kula ya pakai baju renang. Nganggo baju renang wedok apa lenang? Ya wedok nombek. Oh nganggo rok mini sikile weting blentong kok. Ning niki Mbak Vika menika luar biasa. Luar biasane piye? Beliau menjadi salah satu sing dadi wakil rakyat dari kaum wanita. Heeh. Awak dhewe ya mengsuarakan kaum minoritas. Dadi cara menapa mon dawuh awake iki pun trep. Pun trep. Ya mung klerune Bu Vika ngene. Mbak Mimi nek ten Gamel nek sambatan pinten nek nyun tulung pira nek silatur rasah ngoten niku Bu. Sing bener Waton wong Jawa ki jawabe. Nah.
Monggo katuran pinalak silaturahim wonten Gamol. Ora pun penak, ora nyangoni ra apa-apa silaturahim. Jenengan dadak tekon piro kok ya kleru jan nggon niku. Alah dhisik jaman ning BI kurang 5000 oleh mumuncit ra umum kok kene ra njaluk apa-apa ki rak. Lho zaman dulu beda karo zaman biyen Mbak Mimin ya isih rada rekoso. Saniki wis kaya ngono gelange wae. Kula mboten ngangge sakniki ya. Lah ngapa? Saya tidak mau menjadi sombong takabur runge. Lah piye? Enggak mau, loh. Oh, Enggak pernah pakai, punya 60 gram punya tapi enggak dipakai. Loh, kowe iki jare ra kena umuk. ning ra tak go. Ora ketok pamer. Lah nek kowe lho kaya ngene 30 Mas enom iki lho diketokke aku sore. Ning ra tentrem ning ati lah kowe 60 gram ning pegadean ki. Maksudnya ngene lho Nduk, dhewe kan seniman. Sedikit banyak perilaku kita, tutur sapa kita, penampilan kita sedikit banyak dicontoh. Nek sing nebak dianu mentah mungkin lang dadine kan ora prayoga. Nek sing iso nintingi ora apa-apa lho. Mbak Min kan senajan tes kaya raya, miliarder ning wong isih duntuet. Mudeng don't to edge. Apa? Membumi. Nek ra dagelan 10 yuta ora ngangkat ngene. Mula kowe kaya ndut. Lah membumi jare. Pakunipun sembah nuwun Bu Vika, senajan wektune didum-dum nggih Bu. Niki kedahaten mriki mangke gara-gara kedah wonten Klaten ing mugi-mugi penyan kersa bedah tangguling samudra pangsami ji. Soalnya nek kula mboten mangkat, Pak Seno niku lungkrah. Semangatnya separuh napa kemampuan fisiknya tuh melemah. Otot bebayune lemah. Ora mung otot bebayune. Lah, ya mbuh tekono dhewe. Lho jenenge kan netrane bejer sewengi bendina ngono kan ya iso terus le. Nggih ta, Pak? Oh. Senengane kok gawe. Nggih, saged sewan matur sembah nuwun Bu Vika, mugi-mugi Bu Vika amanah. Saged menampung aspirasi masyarakat. Dadi pemimpin menika mboten gampang. Pemimpin sing iso mereda suasana sinaosa penyan wakil saking partai P3 nggih. Ning saiki nek dadi dewan ki dadi wakile kabeh rakyat. Betul. Mawon nggih. Pemimpin ki apik 99, elek siji sing diulik eleke. Bismillah mawon yang niati ibadah. Kados kula ngeten kula niati ibadah. Kula disinggol kanca-kanca tak nggo niat ibadah. kok disinggol kok ibadah piye ta? Ya ora apa diterke yoga-yoga ibadah. Ibadahe ngondi? Dijak bubuk yoga ibadah. Ya ora ngono ki beda kok ora ibadah. Ya dhewe-dhewe porsinipun. Nggih, sakmenika ya guyon-guyon pari kena. Nggih. Di Apri ya nanjake suarane aja mung adol ayu tok. Yo ayo nek Mbak Apri iki nen kene iki terkenal Mbak Apri ya lho. Nganti wong-wong teng pundi-pundi niku anggere kula cethuk ketemu gathuk niku mesti wis Mbak Apri niku kok iso suarane kaya wedok tenan. Lah nika soalé nggih diolah tenan kok. Nek sing iki niku ampun manggagas nika wis. Nika bentuke kaya kadal Mesir. Metu meneh kata. Apik. Angel lho golek wanita berbelalai. Kok wanita berbelalai itu? Rambute lho mbiyen. Rambute. Mbak Vika menika Kartini saking Gamol. Nggih, Kartini saking Gamol. Kasunyatan dadi pemimpin ki ora kudu wong lanang ya. Wong wedok iso dadi garda depan. Garda depan. Dados malah dengan napa hati sing lembut bijak. Pendekatannya nih pun dados luwih dari ke hati ke hati ngoten nggih Bu. Keibuan. Nah, mula bintang tamune kudu ibu-ibu. Lah nggih. Kowe kuwi sapa? Kula. Kok ibu-ibu kok sangu tongkat. Iyalah tongkat. Nek tongkat niku rak dawa. Lah kok apa? Cundrik. Cundrik ya. Iya. Menika wonten awala Mbak Apri Mbak Mimin saking Fajar Group persewaan tindak dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci motor. Ya. Bapak Haji Saidi karo Ibu Hajah Tinem. Ya. Minta lagu Gubuk Asmara Podang Kuning katur Ibu Vika Kusnul Khotimah. Ya. Pak Saidi menika ya nate wayangan. Oh iya. Kula nate derek rumiyin sih. Nggih, benjang ya iki Pak Saidi iki ya wayangane nglete suwe-suwe no. Iya. Ya ora apa-apa ya engko dicedhakke. Matur sembah nuwun. Ya. Monggo
Wah, nek tak aturke Mbak Apri wae. Matur sembah nuwun Pak Sena. Maya. Mboten meri kula jenenge iri drengki dael metake dahwen panasen kula Bang jauh-jauh. Ah, ya wis nyanggo kowe kok. Ora mah aku ora usah ngomong. Tenan. Abot tok ngono ki amanahe abot. Nek kira-kira ra iso njaga amanah luwung ora wae nek gawonen. Ning ki kok nek didum kok ya gelem. Oh ya mah aku ngono ki aku tau dagelan gua nguntedit ngono ki mulih langsung kejang-kejang ngono. Wegah. Kuwi dagelan ngendi? Dagelan ngendi? Nggih dagelan kok enten dagelan ngoten niku. Ngendi? Ning wedok asli. Oh, kan wedok asli kan iki banci ra apa-apa. Upama tak gaweke sik men lali ngono. Ora, apa nek akan rengkeh. Ana tulisane apa ora? Wis. Lah iki Iki lho lah ya wong iki transparan aja mung katon dianu. 200. Iya. Sok sapa sing sedekah 300 sesuk itu 3 yuta. Nek 200 2 yuta. Gimana? Berarti Pak Saidi sesuk tukul 3 yuta. Lah pengen 3 yuta napa 10 yuta, Pak? Nek 10 yuta Ya kudu 1 yuta. Kita arep tok kalang-kalang piye iki wong kene wis ra percaya ro cangkeme banji. Pak mbok yo ora nyun sewu. 303 yuta. Nyumbang 300. Nika nek ikhlas iku bakale luwih akeh. Wis kok 3 yuta, Mbak. Ning menika tepat sasaran lho Pak Saidi. Kok tepat sasaran. Lek dikai kaum teraniaya kados kula menika biasane kula dicemooh terus. kan sing Monggo dikene- dongane wong teraniaya, dongane wong fakir menika ijabah. Terus insyaallah mangke lumintu Bapak Saidi. Bu Fika mboten pengen lumintu, Bu. Lah aku tekan pengen mboten nek pengen nggih mangke wonten dalanipun werna-werna ora kudu nyawer kula pengen mboten. Oh pengen Mbak Mimin lho. Engko nggo bantu masjid, yatim piatu ngoten. Ning luwih prayoga sing ning ngarep mata wae ana kok dadak nunda sesuk-sesuk ora ngoten to. Lah maksud ngono kuwi lho. Gak aku ngisini-sini. Aku gak. Lah apa to? Ora kowe iki aja ngisini-sini adimu. Apa? Wong Bu Fika ki sing nimbali ak dhewe rene kok kowe iki selesai kono. Aku isin lho, Lek. Aku jalukno. Oh alah padha dene. Wah, ayo trampil le. Saka kadoane dituntake langsung mlebu tas kok. Kaya nek dulunge nang pinggir dalan kae. Matur nuwun, tempolong klothek-klothek. Coba portal ya. Lah kula kok wong paido jaman jahiliyah nang nggon petengan dit awas kok meneh nggon padang jinglang kaya ngene. Petengan ki gek ngopo to, Lek? Rasah diceritake. Oh, jaman kowe Ning sak debok. Ayo, nak. Ya, Wis. mangga. dipunaturaken apa nggih podang kuning nggih. Monggo dipun bawani rumiyin, Mbak. Apri. Ya. Nungguin ya. Nah, pembalasan. Rumangsamu sing elek aku terus. Ya wis, nak lu kowe apa piye sing Apa iki mau kok kaya ana swara wedhus? Ngatian wujud temong taksi. kudu tekan rampung konsisten nggo swara Ini suarane ya apik. Lah nggih, kula mung wegah umuk, wegah Ah, takabur iya. memberikan kesempatan kepada yang lain untuk berekspresi. Iya, iya. Lah, nek tunjukno kowe nek swara aslimu ki jane apik. Jangan ganggu ae kok. Ora ganggu kurang dhuwur nadane kaya. Nah, wis nyandang Jawa kok lanang. Wis sing wedok sisan. Karo wong gesah manuke apik suarane gesah manuk, Le. Aku ya pengen mencoba ternyata belum saatnya. Monggo. Ya baleni kok ngarep no. Nadyan wujud temong peksi. Keluyane wis dhewe-dhewe kok ya. Nek Mbak Mimin ki nggon wejangan. Oh iya, Mbak Apri ki nggon nembang karo pasuryane. Iya. Aku tahu ngejak Mimin tok ki penonton ya bubar. Mergane, wah sing tuwa mingan.
Zaman kuwi ning Jakarta kae lho. Pak lah kula tok pripun Pak Seno kan mboten mawon kuwi ora tegel ya Pak Seno. Di apri ten Jakarta niku Bapak. Entene mung kula niku arep mboten ora tegel to. Nggih mang mlampah ngono nggih. Tekan gone. Ya kuwi sing teko sing tuwa nggo blangkrah apa. Ya sing sabar nyatane ya. Ning ya tetep dilunasi, tetep dilunasi aku ya tetep lunas. Mesake kok. Sakniki pun komitmen kok Pak, mboten nampa dhewe-dhewe. Wonten niku aja nganti pisah. Lah, nggih. Nek pisah niku nanti ada apa ya? Rarasanan dari netizen sing mboten apik. Lah nggih. Kuwi mimin karo Apri pisah to. Ah, mungkin ndak. Bersama ya bersama terus. Pokoke abot padha dipikul enteng padha dicangking. Nggih, matur sembah nuwun Pak Seno wejanganipun. Ngapa? Tanggal gangsal 11 kilo penenggah kali menjan melih nggih Pak. Teng pundi? 15. 15. Teng pundi? 15. Ten anu Di Pundong. Oh, nggih, teng Pundong Sleman to. Nggih. Oh, nggih ngene Pak Suryono Bong Supit. Nggih. Lha kok sampean disisanke mawon. Anu mboten berhasil kok kula. Kula rak pun supit to. Nggih. Kula kudu pindho. Anu Bong Supit iki lanang to. Goleki ra kecekel. Bareng pindah nang Bong Supit wedok, gene ya ana ngono lho. Gedhe. kok ora konsisten. Lah ya bareng Bong Supite wedok ki kok ana lho. Pas Bong Supite kakung ki ora jedul lho. Ora jedul. Mboten saged iki mungkin nek kula ketok entek ngono. Nek Wah, pancen- lha aku ya aku ora puas to jenenge aku menungso ki kabeh sempurna tet iso di piye rekodaya. Terus kowe Aku pindah. pindah Bong Supit wedok. Tekan kono. Wah, lah gedene semene no. Lho, dadi. Kuwi berarti kan ternyata Bong Supit wedok ki malah anu lho telaten bener ketikane. Nganggo dijungkati barang kok kuwi. Anune rambute ki lho men ora ganggu rambute kene lho dijungkat. Mbak Mimin arti Mbak dah. Horor, Sukimin horor gak. Maksudnya ngene lho, arti ndak supit kira diterke tangga teparo Duh, kadang ora. pamitran. Aku mudeng. Dijungkati sik men Bong Supite ora wedi ngono lho. Niku maksude ra. Aku dadi sampean ngomong kaya ngono ya aku mbayangke pong-pongan kae lho. Anger diabapi. Jedul. Kok dijungkati ki apa garah sindapen kok piye? Ayo nak tindakke. Mas tolong nanti diedit ya Mas Alah, wis ben nang kowe Ya, live streaming. Ya, Tolong para boleh. netizen jangan dibully ya Dedek Mimin ya, tadi keceplosan. Ketoke iki Bong Supite kuwi, Apa? turane ketokane iku ditemplekke ning lambemu kok. Lah ngapa? Lah lunyune kaya ngono ki dadi. Cok saru to Pri? Yuk kacetke nak. Marahi kowe kok. Enten apa ta, Pak? Iki lho sindene do mbayangke cegikikan kabeh dah. Oh ya sudah duwe dhewe kok dadak. Risa malah. Oh Elisa belum ya? Elisa belum. Pri melu seneng. Ngapa? Ternyata Pak Seno itu beliau juga instingnya sangat kuat, tidak hanya wayang, nek wayangnya diakui. Beliau ya bisnis saiki. Bisnis apa? Anu bakul helm. Kok helm? Wingi nang Kalimantan nganggo helm contone anu. Ora. Oh, helm Pak iki ngeprok iki mau. Kayak iki kok sempat telaten-telaten iki anu iki jual rak beli yo helm ning aku. pabrik pupuk Kalimantan Timur. Nek mlebu ki kudu nganggo helm. Helme kae. Dan aku contoh miniature nganggo gek warnane gek kuning ngene ngono. Tenan aku ya Allah. Aku selalu anu kok mengikuti terus kok. Iya kegiatannya. Itu tanda sayang kok. Allah. Ngono ki rasa diucapke, rasa diomongke. Sing penting eksekusi wong ora tidak pernah melakukan eksekusi kok kondo sayang. Apa wong wedok ki mau dijanjikan? Aku wis trauma. Trauma pripun? Tahu tak eksekusi ki golek-golekane angel. Mana ini? Berarti gembrobios. Ya nak. Halus manis ora merati. Neno.
goleki si podang kuning ditepok induk kowe aku mau kok blas ana sing tepuk tangan ya. Coba jajal sampean. Yo ibu bunga. Suara wedok lho. Piye resepe kae, resepe. Ibu bunga hatiku. Oh. Nah, inilah dia Sukimin Blantik Wedhus. Setelah hampir 3 tahun derek Pak Seno laga iki lho kanca-kanca bener-bener mengapresiasi penampilan. Terima kasih Keloro nganti keloro-loro ya, Mbak. Terima kasih. Ini tangis bahagia sobat. Kanca-kanca ini tangis kebahagiaan. Kalau tadi malam itu tangis keenaan, beda lagi. Banji iki nek songi ra pepayon ya ngono kuwi. Nyandeng bisa Seneng aku ndelok jan. Seneng kula kaya karakter menika ndak boleh dicemooh gitu. Oh iya. Nek apa-apa langsung diluru apa langsung diluru gimana bisa berkreasi? Nyandeng bisa. Wah. Kuwi ngopo dadak dingonokne barang? Teknik making. Ketoke kuwi ndek gejala ayan kok, Lek. Ngene barang. Hati. Ngene iki jenenge gregel. Iya. Gregel dhewe. Kuwi nek digregel. Le. Sik mburi gonggongane nek mah kaya suara wedhusmu lho malan. Piye? Ayo no. Iya. Esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang muben-muben miteranggon ku goleki ora krasa esok awan nganti wengi Eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok neng pang kancangan tak rindhik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngaleh bencokan kae tak selok ndak ajeng ngicip podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mangko atiku sansaya tak sranani sonde katulung
gancangan tak ringgik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngaleh penco Dudut ati kepranan Nora mandha atiku sanesaya ndadra tak sranani sun pikatulu sembah nuwun. Sampun dicicil setunggal pamundutan Bapak Mbak Ablis ngaturke podang kuning panyuwunane Bapak Haji Saidi. Saidi. Ya, karo Ibu Ajati 6 ya saka ayam anu bebek goreng kuwi ngarep pom bensin kuwi nok. Ya, pom bensin anu Pertamina arep 8. Ya. Matur sembah nuwun wis diaturake Mak iya. Yo dibacutke kepareng ngaturke sapa? Ayo genti ngaturke Mbak sapa ya iki sing kepareng jumeneng. Sinten monggo. Mbak Ikan dhisik. Ya, Pak jan. Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti menika ugi sampun gerbini. Walah. Dadi sindenku ki sing kualat romanuk loro no. Padahal nggak iki ya sensasi bladekan, iki ya sensasi bladekan kayak ya apa ngono lho sing Sing penting iki kualitas bukan kuantitas e. Arep 3 jam nek ra iso ngopo-ngopo karo semenit nek maksimal ora masalah. Lho atau lho ning itu harus lho Mbak, harus lho. Jangan hanya sibuk dengan pekerjaan lalu lupa kewajibannya sebagai seorang istri ojo nganti. Ini berlaku buat semuanya. Kanca-kanca ya mung nek kena tak kandhani ngono ki mbok giliran. Giliran piye? Nek bar orisan lairke lah gek kowe ngandhek gentenan dadi ora ber nek songo ki meteng kabeh. Lho, nek ngantek lho, yo Bu Prastri yo nek sedina langsung lair. Heeh. Oh iya. Lho kok nek sing jelas sing mbok boti ngantek 10 sasi kabeh umpamane lho jenenge ngono. Ning ora iso kabeh niki, Mbak. Boten saged kabeh. Regane sing wis ora iso siji, pojokan niku wis ora iso. Menopause le. Dadi esuk nek bareng ayo mengkari siji tok niku sinden kula. Dikon nindon karo ditendangi. Dadi kudu wonten aturan kang jelas ngoten lho benjang menika Mbak Limbo. Dadi giliran. Masa ngono ya diatur. Kowe sik apa aku sik lho yu ngono lah dadi ngono kuwi. Engko nek sing kangen karo jenengan lho piye? Rasa mirsani no. Monggo iki bakale loro cuti. Ya. Orisa karo Mbak Ika. Pirang apa, Nduk? Pirang sasi? Baru 7 minggu. 7 minggu. Anyar lekasan. Aku kali 5 sasi jok cilik banget to. Ayo sampean kok. Masukane sampean ngandute percil kok. Mung cilik kaya uci-uci kae kan disedi aku padahal Kuwi penyakit. Ya. Napa niki, Pak? Ngaturke apa Mbak Ika iki mau pamundutan mau apa sih? Gubuk asmara. Oke. Gubuk asmara ki nek ra Mbak Ika ngono kok ora kaya ora kaya ora. Mantep. Nah iya. Petingane dhewe-dhewe kok. Kuwi dadi ning gubuk. Ngawur. Pak Senoi lho. Ayo saking adole nyinden selak ngantuk. Kedereng. Minggir sik Mak, minggir sik Mak. Ya yo. Lah iya lah. Kok nek dikira tenanan lho, Pak. Alah ora apa-apa. Gene aku dunekke tatin gule kubis ya do kira tenanan. Ya santai wae. Kabeh iki do ngerti nek ning panggung ngene iki jane ora serius. Samudana. Minggu sarana menghibur saja. Ya. Nek sing karo aku ki tenanan ora samudana. Oh, apa, Mbak? Kok le minggir sik. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane
Lek Sukimin berdiri. Ngerti sinyen loro meteng kabeh aku dadi koyok nglokro kabeh. Lah apa lho? Lah kok nglokro kene ngapa? Terus bandaku sok arep tak keke sapa? Lah kok kowe iki tekan bondo. Mobilku sing papat barang kae terus pelane aku ra ndek keturunan ngene iki ya Allah. Oh, kowe pengen ndek keturunan. Pengen duwe. Ning pengine anu terus dalang. Terus dalang. Maksudnya terus dalang keturunan dalang apa piye? Wijine kudu saka dalang. Arep bagus kok engko nek ora dalang aku mau. Lah Mas Solikin ki ya dalang ki. Iki kabeh kene ki dalang lho. Oh, Kowe karo Solikin cocok asli ya ora metu bayune cangkem trok. Kok yo ngono. Dadi sekon jero wis wah. Ya nak. Lingsem yen mutan. Ya iki sekedap lo tak ngaturke panuwun ya nak. Ya karo sapa iki kanca-kanca ditumbaske suplemen kanggo kekuatan lahir batin. Ya lahir tok kesehatan. Ya kekuatan kesehatan saka sapa? Saka Pak Tawa iki lenggahe ning New York kono mau wis tak tampa paketane. Oh iya, sing duwe pegel-pegel, sirah mumet, sing pas menyambut gawe engko diombani 2 pil iso ilang. Oh iya. Terus engko vitamin-vitamin yo akeh. Ya, arep tak keke kapan? Urung arep tak keke. Pokoke aku nek urung nyawang yoga nganti tele-tele kae. Urung arep tak keke obate. Iya. Lah men kok yo kentu, kok yo nganti-nganti tele. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Aja nunggu tele-tele. Wis ben apa-apa. Pokoke anggere cekeli tabuh iso neng sehat. Nek cekeli tabuh wis kelumbruk sak awake, dombeni. Kuwi jenenge nyiksa kaya ngono. Dadak nunggu tele-telete. Mangga. Lelampahan kang Uga kintunan teh Korea wis tak tampa nok. Sapa asmane? Aku ora ngerti asmane ning lumantar Pak sapa? Sriyata. Ya saka Korea kono. Diparingi teh nok. Oh iya. Dienggo kanca-kanca kabeh ning arep tak ombe dhewe wae kono ya wis. Pak jenengane kok mah kemaruk niku pripun? Mungkin nek jenengan unjukke ambak malah jenengan malah mabuk lho mungkin. Aman, ya penting. Kowe ora tak keke ben ndak do gleleng. Iya. Kula nek suplemen mboten nyuwun. Napa? Teh nggih mboten nyuwun, teh Korea mboten nyuwun. Suplemen ya alhamdulillah paringi sehat. Mbok menawi mangke wonten kintunan sabun sirih kula pun jeneng wong wedok ya. Wong wedok ya aku wedok lho. Ngresiki ngendi? Sesuatu itu nek nukokke sing bermanfaat. Umpamane bocah TK tok tukokke HP utawa mobil ora manfaat. Lho dadi asas manfaat cah TK tukokke ngene, cah SMP ngene, cah kuliah tukokke ngene. Lah aku ibu kan ya tetep sabun sirih kan. Oh, sik kowe kene arep nganggo sabun sirih malah mengkeret to le kowe iki kok lemah. Pas saya ora ketok lho kowe kok. Aku dhisik tak ombe glegek ngono sak usus-ususku malah. Keset. Kowe ngawur lho kowe. Apa klerut lah. Kowe keramas wae. Malah ra genah. Dina iki pri aku dina iku omonganku elek men to dina iki nyuwun pangapunten para penggemar. Mbak Min iki kembuh wewetone apa piye kok omonganku dengan rada ya Allah nyuwun pangapunten. Ya. Tresno tulus nadyan nengku buk Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak
kokean pola. Arang aku gawe cangik nganggo kacamata ki merga weruh ayu kae. Iya. Terinspirasi saka Mbak Ayu, Lek. Malah Lek. tugel. Iya. Iya, ora apa-apa disambung iso. Lindengkek kemempengen. Lah ken kole pola kebablasan niku wae kok iya. Anyare tugel. Ora. Tak tak tak. Awas. Masuk. Luar biasa iki Bu Fikali kagungan hajat iki tim penari latar komplit no. Saya dangu kok saya tambah. Tambah ya rumangsaku dhisik iki mung loro. Sampeyan ngerti sing kono dhewe sing nganggo iket niku nek joget edian niku. Wingi dateng DPRD niku udan ora leren bareng anu nglekar masuk angin. Saking semangatipun kok nggih. Wah, aku anggere engko ana wong nyuwara nyingkar nyingkur wiwit arae kok wis teko wong iya iya pancen ya bener kok Mak lho niku penyemangat panjenengan lho oh nggih niku ya termasuk mengapresiasi buat kita semua wonten sing diurek-urek wajahe barang malah sesuk nek Mbak Mimin pun tuwa kon dadi ngonten niku
Masuk kuwi lek. Anu semangatipun mawon ingkang kula pendhet. Oh, anggih. Ora kudu pasuryane ngono to tampilane ngoten mboten kedah ngoten. Leres pancen yo bener ngono kok ya nok. Ya. Ki mau Mbak Ikas kepareng ngaturake. Nggih, Mbak. Asmara. Ayo gentenan Mbak Tatin, ayo Tin. Yo. Ya. Ki sinden sing Bibit unggul tahan wereng, tahan Bibit walang sangit. Tanduran apa piye? Maksudku. Maksudnya sinden pestisida, ngoten. ya ora kok. Tahan Ya. apa? Tahan wereng, tahan walang sangit, tahan wereng coklat. Tahan banci bareng. Ya mboten. Aku nek karo Mbak Tatin rawani neko-neko. Lah ngopo? Santel pisan modiar ngene karo neko. Lengene we kaya kempol ngono. Oh, nek ngantel iki iso semaput lho. Apa Mbak? Nek ngantel iso semaput. Oh nek ngantel nek ngampleng. Nek ngantil iso semaput. Lah iya. Lah, jenengan mboten ngerti ngantel apa? Ngantil ki apa toh? Ngantel iki ngantem. Oh. Nonyo. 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 Ngantil. Bidi. Bidi ki beda. Bidi. Mang sawang niku nek pawakan kok kaya ngono kuwi lho. Iya. Wis Lah napa tah? takon nyuda mangan ya anggere kancane nyinden dheke ngemil. Ya Kacang sak piring isih njupuk ngene kancane. Lah iya mulane ya saya njebluk saya njebluk. Iya ki Nanti Mbak. mburi barang tukul ki piye kuwi. Tukul napa lho? Rono sik aja ngantek berita bohong lho. Oh ya ding tukul Apa? tukul Tukul? tenan. Endi ta aku ora kerasa lho. Suwe-suwe kok Tukul Mbak- apa to, Mbak? Mbak Tatin ki sesuk kok kaya Bagor brand ya, Lek. Wah, lah ngapa? Bakul apa, Mbak? Bagol brand. Bagor brand. Apa kuwi? Ora ngerti to. Ora ngerti. Pakan sapi kae lho. brand iki. Oh, soalnya pakan sapi lah, sapine Bagore. teneh dokah. Aku krunguku bakul brand Bul Bagor to. Oh, nggih bener niku. Ini setuju saya menggaris bawahi. Ngapa? Iya, ayo Boleh. kaya ngono kok. iya. Ijek Ya pinter nek lan aku. aku ya piye, engko nek do cilik kabeh ya piye? Kudune ya ana cilik ana gedhe. Lah aku ketok lemu mergone yang cilik-cilik. Nek lemu kabeh ya ora ketok no. Dadi ben bervariasi, ben berwarna ngono ya, Mbak ya. Ana enom, ana tuwa, ngono to. Bener. Ana kae, ana sing edan barang. Ana kae iki mbok ya dicet awak kae iki. Aku maksudnya rasa dadak tok sanepa kae iki aku ngono Lah lho. iya aku ya wis ngacung kok tangane wis ngacung. Lah, kowe mergane para bapak-bapak kae sing do joget kae saking senenge awake dhewe ora perkara aku. Nek aku jejer dhek ya do meneng wae kok. Nek kowe nyanyi dhek joget berarti ana kowe ana kae. Ana kue, ana kae. Mbak Tati ini harusnya terima kasih karo aku. Lah napa? Setiap do nonton streaming, Mbak Tati ini wong ngono polatane buket, ngono suka wong galak. Mbak niku hanya mimik mukanya. Mbak Tati itu wongnya ora galak, aku ngono hanya mimik mukanya saja. Apa mimik muka? Maksudnya hanya apa ya ekspresi wajahnya ketoke galak. Mbak Tati ini ora galak, kaki ganas aku. Niku pancen wis ora ming sampeyan kok. Kula niku ngari sok di WA. Nggih. Di foto screenshot terus ditanda panah ngono. Anjing. Sinden semuanya ketawa kok ini enggak. Wah, aku yang ini bukan sinden kok ini Banaspati ya. Lah nek ora lucu kok kan guyu ya engko dari. Aku jenenge ra menghargai, kudu ketawa kok. Lah nek jenengan ora lucu aku kan guyu ya emoh. Nah, aku saking suwene melu aku kok. Dadi lelucon kuwi wis tak cekel kabeh, wis kulino kabeh. Iya. Ning sakniki Mbak Tatin jur mesam-mesem, wae nembe munggah panggung ya mesem, nduk panggung ya mesem. Tapi Ketemu iki- sapa-sapa mung mesam-mesem ae kok. Bar gegledak kok. Cok maksudnya ngapa? Rada edan ngono wae. Iya. Dadi saiki rada edan. Iya, iya. Ya monggo. Nembang apa? Kowe, Tin. Ya. Lah nonton pamendutan mboten, Pak? Ora ono iki mau Mbak Telas. Mimin le mancing ora nganu ya ora Berhasil. berhasil. Napa pamundutan apa? Le ora ono sing nyuwun pamundutan. Dari sampean le mancing mau ora berhasil. Apa tak pancing ning kene ya engko mbok wong anu. Piye? Monggo ingkang badhe nambahi gitu. Lah pancingane kok tak delik iki. Iya. Mboten wau sampean rak wis mancing 300 jadi 3 juta. Ngono to? Iya. Ora ono sing kepengin. Heeh. Soale sing ngomong ming banci tadi ya. Lho mboten ngoten niku mesti lho Pak ngoten niku. Wong terani ayan mah hijabah. Oh, iya. Ah ngaturke apa sakarepmu? Nggih. Banyuwangen ya kena. Ya.
cara yut nganu dangdutan biasa ya ora apa-apa. Ya. Niki mau pun slendro pelok, Pak. Pelok. Pelok. Pailek, mangga pelok. Nggih lali janjine, Pak. Oh, nggih. Lali janjine. Lali janjine. Lali kok nglali. Jenengan kuwi iso nglali. Lali perkara apa to, Mbak? Pak aku dadi kepo ki. Perkara niku iki kerep janji ning blenjani terus. Apa? Ya, jenengan kuwi kok sapa? Mosok Pak Sino mlenjani. Iya, Wong mlenjani janji iki ciri-ciri orang munafik lho. ya dia memang Olah, begitu loh. Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain di hati. Dan bila engkau berjanji, selalu engkau ingkari. Dikala kau berbicara, lalu kau mengkhianatinya. Lalu kau mengkhianatinya. Asik. Itu munafik namanya. Itu munafik namanya. Kene nganggo Cio, tak rumah. Ora, Ciri-ciri berjanji ingkar, janji ingkar toh, wali iya, toh. ingkar. Ayo kuwi dheke kelingan jaman ming nganggo tak ton tang ton ton tang. Mula lagune apa lah? Oh iya. War. Ayo Om, ngono, ayo Om. Lho lagu ki ono maknane lho Oke, lah maksudnya. itu- Jadi ciri-ciri orang munafik itu kalau bicara kok bohong, kalau janji suka ingkar. Iya. Dipercaya khianat. Oh, jadi kanca-kanca nek iso singkirono kuwi mau. Tapi kok kelebu ngondalange kabeh ya? Aku ora ngomong lho, aku ora ngomong lho. Aku ora wani lho. Maksud lu? Maksudmu piye muni ngono? Tak ada maksud. Aku Wah, ngomong gayane ngono. Mau wis lalu bagaimana? Gayane kata-katamu wong kowe wingi ning Jakarta didunekke. Bagaimana Mbak Tatin? Tidak bagai-bagai. tidak pakai-pakai. Tidak pakai-pakai. Lara kulino basa Indonesia. Ayo aku kok bosone panggilan dhewe ae. tidak bagai-bagai. Wah, isin banget aku. Neng rest area ngono kuwi. Neng rest area iki ana sing tepung ki wis suatu kanu lho, suatu keistimewaan lho. Cing. Mbak Tatin, bagaimana Mbak Tatin? Tidak bagai-bagai. Aku terus langsung mlaiku tak delik ki. Aduh, mati aku. Aku yang langsung tak tutupi lambe ki ups. Oh, gayane ups. Lah piye? Nek lambe. Tangannya tiba lecet barang dilurui. Itu tak tangannya lecet kenapa? Habis tiba. Nek pengalaman ngono ki akeh kok dalange iki yo. Habis tiba. Ayo. Aku saking goblok. Pripun? Iya. Neng Jakarta medun neng rest area wis mlebu Cikampek ya Nggih, tuku nggih. tuku panganan ya tumbas. Piye to iki aku? Kecak cilik. Tumbe. Lali soalnya lali. Rumangsane ning kene ngono. Nggih. Lali wis bola-bali. Mulane nek dhek medun aku trimo lunga ya kata-katane mesti ndesit banget e. Ora wae gene iki yo ngetutke terus. Wah, ya mergo tak ndak ilang. Semono kok ilang. Loh, wingi aku ilang tenan lho, Pak. Nendi? Gedene tak Pas aku pipis kae. Oh. Anu bisa tuku apa kae jenenge? Ya bisa tak kon pindah. Lah iya, Cen tak tapi dah pae- kok ramong. Lah iki aku metu saka toilet lho, bisa. Aku ki lek pindah ki sok omong nek wis muni wis muntruk. Aku mesti pindah. Gila. jelek, jijiki. Kulinan nang Lali janjine ayo. Ya. Ya nak. Udu ya. Dina Minggu kang tak anti Ngenten apa? Pak kok guyang-guyu iki ngopo? Aku Bar kelingan. kegledak piye? Ya Allah, Dibales. Tatin. Lah aku mau dunake bar gledak guyang-guyu, lah saiki dalange guyang-guyu kok. Ora ya ming kelingan wong wedok-wedok iki lho, Dok. Iya. Nek nganggo ki nek muni nyambut gawe ning ado ki katok jin suwek-suwek. Ketok kaya wong kutha kae. Mlebu kamar mandi, klotak, aduh ciduknya. Aduh ciduknya tiba. Oh alah.
Mulai pengalaman ki ya guru yang paling berharga, pengalaman yang kono dijiko apik ngono kuwi. Aku tau ngerti, Rung. Iki tenan iki. Niki tenan. Kae lho sing viral ana wong lanang nang nggon video viral lift didodok. Nggih. Niku. Oh walah. Sapa? Tak apusi kamarku pundi, Pak? Iki apa transite kene iki. Lift kok di deg. Aku muni liftin, lift aku. Lah duduwi ya kono kuwi ya tak dodok ta. Ngaku dek. Nek ora duduwi ya ora tak dodok. Kamar kok gur sempit. Lah elip. Kan dhek nek anu nang nggon kaya ngono kuwi. Nek nganu Nek nganu apa lho iki? Nek Iki sak anu alam ki tangga. Lah, soalnya iki sak alam donya mirsani live streaming aja nek nganu Mbak jenenge kok ngono kuwi lho. Nganu kok. Aku ora trimo. Ora trimo. Wong kuwi karo aku. Mangga. Tina Wis kaya nembang ning pasti. Kok kaya manuk ya disisat. Ha iki sedulure Mbah Kantrong. Iya. Pinter golek alasan. Iya. Pinter golek Alasan. alasan. Ngandar-andarangan dukur. Aku wis ora Oh,
Mengke-mengke to kowe nyanyi sedela wae. Sinten? Kowe kuwi kelemon kok. Dadi otot-ototmu iki kedesuk gaje. Ya ora apa-apa mbane kedesuk liyane. Nggih. Wis aku ra melu Pris. Bener ora? Bener kuwi malah apik kaya. Aku ra melu-melu Pris. Pedomane apik ngono. Wis ra melu nek iki. Lah melu iki piye kita? Arahnya wis ora sehat iki. Lah sehat lho. Lah piye ta? Timbang besok liyan. Ketae Mbak Tatin pengen dijungkati kok, Lek. Ora iso nang ora ono kok. Hei. Jam-jam kowe. Tati. Iki lho sing mana iki? Siaran langsung ya wong ayu. Aku sing para wedok asli arep ngomong ra tekan atine kok malah iki lho sing mana bocah iki nang kene lho. Lho, arep dikok arahke ngono nek pancen pikiranmu kira ke situ ya ora bakal kowe kemecap kaya ngono. Lah ya nek aku ra duwe rambut iki gelut lho sikile. Oh, nggon sikil kok Jungkat ya. iki piye? Jungkatane nek ra ono rambuté kok jungkat. Enggak enyak. Kuwi wis ora duwe kok. Wong nek cara Piyai Putri sing sugih mesti dirawat neng apa dene iki neng nggon salon kae dadi dilangi. rambutnya dilangi lho. Waxing. Di ngenekne wis ilang. Nek Tatin ora nggo lakban. Tenan lho. Temploki kabeh terus katut kabeh. Jenengan kulino apa? Saya tak delokane sih aku nek bapak nyun sewu nyun sewu pisan nyun sewu rada tengah ini sih. Apa sih? Oh ana buntute urang, wong cetil iki ono rambut Loh, lho. kok Rambut iso iki lho diarani? ngene iki lho, ngene kan ono buntute urang ku wong cetil. Nek wong tuwa ngomongke biyen cen ngono kuwi ya. Nek jenengan ono ora? Aku ra ono aku wong lomo kok lho. Oh, Jamane no. bondo donya awak kowe tak sedakohke. Iki ono catake ngono lho. Lho, Dicatak piye to? Lah apa? Curu nok, Lek. Ya dintekke. Ya. Jan-jane Matur sembah nuwun. Ya. Tatin. Mbak Tatin wis kepareng ngaturake. Iya. Biar daturke sapa sih? Mbak Elisa. Elisa engko kari dhewe no. Iya. Dienggo gong Elisa iki. Ya, sapa sih? Mbak Ayu sih, Mbak Ayu. Monggo. Mbak Ayu. Mbak Ayu. Jumeneng. Ya. Monggo wong ayu. Sinden kan kebar lenggah ngono jumeneng kok jareke musak masik ya, Nduk. Ya jenenge balunggung ngene iki rak ya. Wong sing linggo sinden kok apa sinden bar linggo gedenge musak masik. Ya nek Ora jarike ono. lumrah. Nggih. Sing dalu Mbak Ayu. Inggih, sugeng dalu, Mbak Mimin, Mbak Api. Pilih cendalu Mbak Ayu. Sami Sing- sehat. Alhamdulillah. Sing menarik dari Mbak Ayu ki apa nih, Lek? Ya suarane cethok. Heeh. Nah, menarik. Terus nek kanggomu. Nek irunge ora biasa. Lah tinggo iko kacamata ngaten melorot-melorot terus kok. Nek pamane mancung ra iso semindi, aku melorot-melorot terus. Irunge biasa. Terus Pemeneh ya lagak lagune nyenengake. Nek menurut kowe apa? Nek menurut aku sing marai Ayu ki kacamatane. Lah ngopo? Soalnya kowe pernah nganggo kacamata kaya Mbak Ayu ki mah kaya tukang pijet. Tukang pijet kaya ngono kuwi sing arep pijet ya sapa? Belum tahu dia. Tukang becak. Tukang. Monggo. Aturaken Mbak Ayu, apa? ya ngaturaken. Jajan ben ora lali ya Mbak Ayu, Mbak. Bajidor kahot. Oh iya, Ya. dibawani bajing Pasundan, lontar. Ya, Jawa Baratan. bajidor kahor. Bajidor kahot. Oh, aku walik kok ya. Aku nek kuwalik nekat bae kok. Aduh. Lho Lek, wis lampu ijo lho. Lah ya. Nek kualik tetep nekat lho Lah Lek. iya. Lah iya. Aku gak bacot kowe ndak tok giring rono kok aku mudeng kok. Ndak keterucut. Mangga. Ya. Ki uga pamundutan saka Pak Tumiyono. Ya. Oh, Pak Tumiyono saking Nggih. Kerangan bayar. Klaten, Oh nggih. iya, menyang dan insyaallah kula sowan Pak Tumiono. Oh nggih.
Syukur, Mak. Wonten welingan saking Pepadi Klaten Bapak. Nggih. Mbok menawi mangke wekdalipun penyanyi sampun ragi longgar. Nggih. Kaangkah menawi siam pulang siam penyanyi kasun ringgit wonten RSPD Kabupaten Klaten ingkang kepareng ya pengrawitipun kanca-kanca dalang Klaten. Oh nggih, sagu. Nika pesen saking Ki Kasim Purwasita ngaten. Mbok Nggih. tulung nyulik rembug karo penyanyipun Dik Seno ngaten. Oh nggih. Nggih. Kanca-kanca mboten saking mriki. Ingkang nabuh kanca-kanca dalang sedaya. Oh, nggih. Nggih. Ya, Dados ngono. dalang Boten- Klaten sedaya nglempak Nggih. anu Nggih. ingkang Siap. ringgit panjenengan. Pun mriki mboten sah dijak kabeh pun saya. Mas Keswan ki dongane. Ngapa? Alah udan deres. Iya. Nek ten RSPD niku anu Mas, namung sumbang sedaya menika mboten wonten ingkang anu ngaten lho kok ya. Lho ra wis do ndek ide dhewe-dhewe ta. Sok ndelok sangu mercon. Iya. Aku ya tatak wae nganggere gong wilahing. Duar. Aku penyok tenang, niku kanca kula dhewe. Saben Selasa kliwon menawi mriku nggih. Iya. Mangga Mbak Ayu. Cidor kahat Mbak Ayu. Gunung Oh. Galunggung Wah Mbak Ayu pentas iki nok. Iya iya. Alah Wis jarine mau tatu kok wis pulih meneh. mak cangkir wis pulih. Ayo iki meng tiru-tiru kowe iki tak nek kacamata. Yang ketoke kula mboten semanten niku Pak. Kok apane? Ya beda. Kacamatane ya. Nggih. Kaca tingalipun mboten semonten. Nah. Iki sesuk mengkari golek wayang mik. Iya. Yuk. Bisa dengar. Kayak nek encok lho, Pak. Ora ngombe bioglas. Iya. Promosi. Ya. Promosi. Galunggung. Sampun ngunjuk bioglas, Pak. Sampun ngunjuk bioglas derek. Wah, top. Lho Le bioglas iki ngono. Lah, Lah kono klerune biogas ki malah ning sapi tank ki kono. Ra-ra. Mula ya jelas, mula kok aku kok ora saya awake ra seger kok malah saya senep aku ngono. Ekler. Samping sapi. Marai aku wis angger sing nganggo tuku ngono wis langsung mundur sik kok aku nek sing nganggo bayar ngono ki. Aku sesuk nganggo pring. Ring napa? Anjong pring diwadahi. Pak Wedang Putu kek impring wis. Iya. Nek ra duwe pring kok golek pring silian. Pring silian lho. Lho, Horor ya, horor. pring silian. Maksudnya pring silian ki ning omah ora ndek wit pring, arep tuku rakober, jileh pring silian nggone tanggane ngono lho. Pring jilian. Pring jilian ki pring silian lho. Dados di oh kok ya jenengan langsung pikiran nang kono lho. Bengi iki pokok hebat iki. Iki horor, bengi kok horor to. Aku biasanya ora tau menjurus kok iki mau kok diarahke terus. Ih, ya pangapunten Gusti Allah. Ya nak. Kabangkur gunung Semadang ketunjang. Lek Sukimin. Ayo Lek. Kumaha atuh? Talaga sekalayana terang kicik di tengah kuwi kayak ngomodel kepiye
buruan Goyang kayang Mbak Apri. Ayo goyang pantat. Iya. Tiru ngoni-ngonane wedhus nang omah kowe. Ya, anu bajidor kahot. Ya, diaturake. Monggo, Mas, yuk. Ayo Mbak Nini.
pemandangan di sawang ki jogete apik kabeh barang kecampuran mimin malah sing pentari ora karo-karuan ora. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Latih. Heeh, ngoyak wektu no? Ya, Mbak Elisa. Ya, karo Salaso. Ya, Sa. Ini yang ditunggu-tunggu. Nggih. Yes, kendalu Pak Apri. Alah, Lek. Sugeng dalu. Ngapa ya, Min? Ra gelem aku karo kowe. Lek, aku menang banyak, Lek. Piye? Karo kono gelem ngomong karo kok ra gelem. Ra gelem aku. Ben ambumu lho. Oh, ambune kaya apa kowe ki? Brengos. Wedhus kok piye? Iya, iki blantike wedhus iki mene. Iki lho dinae janggute Pak Yogeni ngono. Aku iki- Kesusu kok ya. Mbak Mimin ki nek prei seminggu we brengose ketel banget kok. Iya, mula aja nganti Aku nek pas wayangan iki ganteng banget kaya Jeremy Thomas ngono kae kok. Ganteng. Godake ngono kuwi. Ngerti tandang gawe ini ruso. Rasa tenanan kok. Coba piye? Wah, megang rasode. Masa ora banci ora doyan. Banggo sitik. kapokmu kapan? Ganjaran swarga nek kowe iso mulihke aku lho. Hah? Kowe iso nambani aku malah ganjaran swarga. Wegah, kowe wis tuwa to? Wis lah tekan gone. Wis 43 wis saiki Wis to, Mbak. bata. Kapan dasa 3 jeng Januari, Pak. Oh, nggih. Kawan wulan malih. Nggih. Sehat nggih Mbak Kimin. Alhamdulillah nek cedhaki sehat. Ya, men. Nggih niki napa Pak Pamungkasan ini Ya, napa? si Banyu wangeke. Oh, Ya. Banyuwan. Ya. Masuk. Iki Sinden. joget meneh Kimin. Joget iki. meneh. Wah, Semangat jogetan. sinden milenialku. Mantap. Nganggo bawa apa langsung niki Pak? Nganggo. Oh, nggih. Jogetane Lek Kimin biasa. Jogetannya ora berprestasi sama sekali. Jogetan kok ora berprestasi iso. Lah yo Mbak Apri lo wangun ngene-ngene Sukimen ngomong ngene kaya ulo ngene-ngene iki ora wangun. Dewi-dewi ya, Mbak. Ning apik yo. Apik. Tetep. Tekoni aku sing apik. Nggih. Semangat no, yo. Musik mah jelas. Mambian mayon emban soharane gending belia biangan Nyeram. nyeram biai noswan toro Banyu. Banyu wangi. Wah, wis mulai jogete. Semangat. Wingi yo nganggo gaya yo le renang yo. Nek renang gaya apa, Mbak? Nek renang wingi aku ndelok lho le Ini renang. aku lho. menyempatkan renang ke Guci Tegal. Guci, Tegal, yo. Alhamdulillah. Gaya batu ya. Gajah batu ki piye? Emang nyilem. Kaki pipis ben ra konangan ya. Kok gak Kok golek kowe nanti iso pipis ning kolam renang. Oh ya ora oleh yo, Mbak. Lanjut. Kulan gunung wetan sakara geget yo kaget. Iki jodel yo Mas. Sing kerep bapak iso jonde. Mas
wis wong jondel disulungi wae. Atase rombongan kok ngantek ramudeng ngono lho, ngantek Monggo bendina melu lho. Lah nggih. Kaya ngepaske kene iki bakal iku ngeget. Drang tontak-tontak. Ha iya, kok malah antuk-antuk. Hikmahe menika terapi jantung kanggo kanca-kanca, berarti jantungnya sehat kabeh. Ya ora ya malah marake stroke padahal. Lah kok ning bapak Seno wis jondel. Ya jondel. Aja kok wis, Ban. Aku emak tratap. Bio gelas ra mandi ya. Tetep kaget. Wis ngombe banyu ya tetep kaget. Wes ora mandi. Tetep deg-deg ser. Iya. Lor lan kityo lalas angken kang kalebian Menengo nutup isin kok. ya. Aku Apa ya? Nek kesandung bareng. Pak nek awake dhewe iki Pak nek asine ramudeng apa-apa nek penting modal brutal karo nekat kene lah. Ora mudeng titi laras karo Iki ramudeng. upama Elisa menenge ra konangan lho. Leviat Sing ngendang iki gur nyelekke wong. golek perhatian lho karo Mbak Apri. Jane iki mendang. Ya. Oh, tadi pengen Ada rasa yang tak biasa. sing ngendang iki padune Nah kan. Pengennya aku goyang ini. Mbok kala-kala dilegani to Pri ngono kuwi. Ora usah digeder-gederke banget-banget kok kaos kakike pindah ning geger. Belambiangan aja tak susah seneng Tanah India ku meliaring Taman Sari Nuswan Toro. Ya, wis siap joget iki artine ya. Ya, mangga. Yuk, dados. Ya.
bisik-bisik sembahyang ati dadi urip terang sisiran sirsiran Nugroho yang ganteng. Ah ya. Itu ngusek-ngusek nganti kaya mintok nelek. Semangat kok. Semangat. Sing Mbak Mimi ini sing mesakake. Mesake, Pak. Ya iso apa-apa wis sepuh kok ya, Mak. Kami totolen. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Mimi, Mbak Apri, matur sembah nuwun. Ya, yo neruske cerita sik, Mak. Ya. Ora ketampung sak klerapan ya, Nak. Ya. Monggo badhe ngendika menapa Mbak Mimin Mbak Apri. Matur nuwun Bu Vika. Sanwegan dawuh kula kalian kanca-kanca warga Laras malih lepatipun pangapunten. Mugi-mugi Bu Vika saged amanah. Amanah. Amin. Langsung turun ke jalan mengerti perih tangise kawula kados-dos pundi ngaten Bu, nggih masyarakat. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.